Ah. Hei, benaran ya ini kan arek patrol ya. Iya, bos kok gede gimana? Tanteni ya. Kepingin ndelok salone aku. Wah, jam piro sih bos ngene iki? Yo wayahe sih. Ket mangga kono kene. Wala yo ket mangga nek omah turu yo gak iso turu ae. Wis timbangane kon nang kene mel aku ah. Andi. Yo liter kok enek salon. Oke, ayo. Tapi gak wis ijen ae. Ah, mesti kon iku. Tak ijen ae. Wong ae iso. Toro gak aku jawab. Mesti aku jaluk anak potongan. Nukon rokok anak. Ya ya no. Oh. Mai. Yuk. Bos. Aku mau jempat. Bu mangharek iku ngejak aku mbijuki ya. Mang terus Bu nyingkrem ae rono. Kowe nek dijak anjene panganan akeh. Apane teliku lho cilik. Ngopone dipangan. Telemu cilik, goramu sing gedhe. Banyak lah gitu. Ya kalah-kalah. Sopo kali kon? Sampeyan rene, kowe kemang jip yo ngono. Malah aku ah. Yo, lho. Biasane dicuci tak budal dhewe. Heeh, soalnya gak nyekel duit, nek awakmu melu batokanmu akeh. Langsung awak jip. Arek gak patrol. Iya, iku cak kok. Sopo piye mang tak enteni kok gak arek patrol lagi. Sik, tak golek jip ae aku. Yo marek ngetan rungu mang. Nah, wis, mbok, tak jajale. Yo wis. Ndi kanca loro gateli kabeh yo. Wong kanca ruwet mosok aku iki. Kon kanca demit ae dadakno. Kok cocok. Topek. Gugu aku mau. Lang grogo lah petung-petung arep SD kuwi. Besok turu janjian mbek arek-arek mau jare kate patrol. Patrol ngarep SD ndeng. Janjane nang kene, Bos. Mek ndelok salon lewat. Oh iya. Kan ini salon kadang-kadang ngaten jam 1 mulai. Apa gak ngono? Teko ndi, Mas? Golek injip gak tumen aku. Apa golek injip? Ya menir rek, mokel gawe opo. Pancot. Poso gak tau balas heran. Kok dapuramu poso ae. Iki lek setok seminggu sih. Iya, aku caket poso ping 3 pisan. Ya kaken. Lekon. Lurus tengah aku. Dianggep pisan 4 ngono karuane. Ah. Gak tau gayu ta. Gayu kemana warung kono? Apa? Ah, ya kata jak arep badhok ana gak karu-karuan kok. Sangane cilik mangan kok trenggiling heran apa. Wato wis apa? Santai. Sik. Santai. Apa? Nang kuno mang. Aku kampung. Anak pocong. Gilermu sapono sik. Ya badek. Anak. Yo poso-poso deng iki. Sapono gak. Pocong iku ditaleni nek poso-poso. Apane? Ngapet kok. Enak sih. Ah, gerak Ono sih. Aduh, keseruan uripmu. Anang-anangan opo? Heran aku, gerang kok jek percaya ambek setan. Ayo, dapurmu wis setan. Arek wedi. Apa gak ngono lanangan taek. Paling arep gak poso. Tekon barang ation coba-coba ae. Kono Jawa tenteni aku tak tabrak sepeda motor kapon. Tapi mantap kan demen. Wan ngene ana temen dah. No. Opo maneh? Apa? Kaene opo poso-poso. Gak enek. Panangan badal wong. Gayo timangan. Udah dulu harus nyalu. Dan kok ngene wae gak suka patrol rek. Yalah. Keplayu arek iki mang rek. Mlayu pisan rek.